Permisi, Pak. Nggih. Ya yuk. Pripun wartamu kondangu mboten kepanggih? Lho Mas Agil toh? Wah, alhamdulillah Mas. Sakniki jenengan pun sukses nggih. Nggih. Nggih ngeten niki alhamdulillah. Awit jenengan medhot tresnan kali kula amargi turune kula sak Bromo Kuli, riyen raine kula mangka, ane saniki kula sampun minggah pangkat. Saniki kula sampun nderek asikarya. Mungkin Mas niku kula badhe di KDRT Mas, garwane kula sakniki nganggur. Terus Kula nyuwun tulung Mas, kersane garwane kula nderek nyambet damel mriki. segampil niku yuk. Jenengan nyuwun pendamelan damel garwane jenengan piye, Mbak? Nggih, Pun. Kok nderek kulin.